anak buah Mas Kodok nggih. Nggih, tunggal bongkos tunggal. Nggih. Monggo sing nembang lali janjine. Mau Mbak Tia sampun napa dereng? Dereng ini Mbak Tia. Nah, terus Mbak Niken monggo lewung jaran. Jaran kuda liar. Ya, Mbak Tia nembang lali janjine. Niki mathuke jumeneng napa lenggah Bapak Ibu? Jumeneng. Suara penonton adalah suara rakyat, adalah suara voting yang final. Ya, jumeneng Mbak Tia. Matarame lur kanca yoga. Ya. Nah, ini gandeng no saweran 4 lembar ini dindung presiden sekawan pas. Kita nanya sing nyanyi kan aku to, Mas. Nah, betul. Jenengan iki kok ya tanggap nek kula ket laun niku pun batin pengen nyanyi lali janji. Dindung. Wong. Kecantol. Tak nganggo eli to. Kecantol iki. Kok sesuk gak podo lho. Iki buton berarti. Napa? Lho, sitok 5.000-an to? Tak tukar. Larulan jupuk wae. Wah, nek akhirnya nek carane kudu bisa. Nggih, siap. Nggih. Dan laris manis. Iki wau panyuwunan saking sinten Mas Dalang? Saking pemuda Al Mutazor nggih, Pak. Nggih, matur suwun sampun kersa nyuwun lagu lali janjine kula taran joget sonten pengen nyanyi niku. Nggih. Niki keturutan, nggih ta. Tapi saderenge sampean niki nembang gitu. Niki menehi doa napa? Merep masyarakat mriki ya kudu ndongakne barang Mbak. Oh nggih, kagem warga dusun Sambi Pasar Boro nggih Mas. Mugi-mugi warga mriki sami diparingi sehat. Amin. Dipun paringi lancar rezekine, panenane padha berhasil ora enek sing kena wereng ya Mas. Nggih. Muga-muga pokoknya kuncinya mau sehat gitu Mas, nek sehat kok iso mergai, betul, iso seneng-seneng, betul, iso kumpul konco-konco Al-Mutazor mau, nggih, tetep lancar jaya. Nggih, kok jenenge ketok apik Al-Mutazor. Oh ya, aku marai pengen gabung ngoten. Nggih, marai curiga. Biasanya enggak